nganti tekan sampai istilahnya berumur panjang nanti tekan yuswa sing tuwa. Ono meneh sing dijenenge lestari, kuwi artine supaya si jabang bayi kuwi dari mulai ceprot sampai akhir dewasa besok tansah lestari utawa berumur panjang. Nenge mujiman kuwi ateges muji utawa donga. Dadi donga sing selalu di apa jenenge panjatan yang bocah kuwi donga sing selalu sing apik-apik. Maneh sing jenenge mursita, mursid kuwi artine pinter. Dadi disuwun si bocah lanang kuwi sing jenenge mursita kuwi besok sampai akhir dewasa dadi wong kang pinter. Ono meneh sing jenenge istanto, kuwi artine wong gagah. Disuwun dari mulai dheweke ceprot lahir nganti akhir dewasa sampai teko besok teko berumur sepuh tetep dadi wong sing gagah.